Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi karo lek nang gawek serabi petak pangan karo jangan pentut mau. Bikin serabi iki mau. Tepungnya rego sewunan. Rego sewunan ini loh. Rego sewunan. Telur lemuni tak goreng jadi pirang uji loro telu papat limo enam modal 3000 ih sabinya ini sabinya tak kayak neng kompor sore-sore mari udan tapi cedek geni ugah di sabinya dek nani ini lo mundur ya. Tunggu nanti tak makan karo jangan lodeh. Matang ini tak susuk dulu. Tak susuk. Tak susuk. Susuk. Enggak tak goreng yang kayu podo ae. Rasanya sama. Bulekan malah. Tuh. Nah, begini, tuh, serabi. Mundur ya. Monggo. Yuk makan sama Lek Nani yuk. Makan serabi yuk. Saking empuke ngantek meleot. Melihat tapi empur ya. Engko ijas ya. Ini nang kene 1001. Tuh. 1001 modelnya 3000. Padi aki ya. 0 4 6. Tuh 8. 3000 dadi 8000. Tetes rapi yuk. Tetes rapi. Nah, ini mau tak jelajah ini di sini. Pakai apa? Ini mau pakai bubur ya, buburi sedih buburi. Terus pakai air hangat. Tuh, lihat di dalamnya ni. Tuh, serabi goreng, bubur goreng. Terus tak goreng lagi ya. Arek dua ini. Terakhir. Makan ya, dimakan karo sopo, karo sing gelem ko. Langsung digoreng. Serabi ini dipangan mbek jangan lodeh, dipangan mbek sambal kecap, pakai kacang winus sekali. Dewe tenan iki gak biduki. Mau pe tuku gak nganu kene bakul do gak dodol to. Langsung tak tutup ya. Ih aku duwe ngene iki cah tutup e. Ih tutupe 2001. Cowoke ya 2001. Ada bau-bau pisang bakar e. Enak. Yuk monggo yuk. Makan sama Lek Nani ya. Nanti ya. Tunggu ya. Tak selesai ke gorengnya serabi. Nah, aku golek batur mangan serabi, guys. Mana kok iso entuk serabi? Sidane lho, sidane ning kene aku. Sidane ning kene iki. Oh ya, Mbak mangan, Mbak. Ya. Ya dhewe kok Mbak aku. Tapi tuku gak enek bakul. Nanti ya. Akhirnya Lek Nani dapat teman makan serabi. Iya, guys. Mangan, guys. Enak, Mak. Mateng lesu diteri panganan.
cocok Serabi ini mentur, saking menture itu lho tadi mentor tadi mentur ini nih, ini kan ini kelapa ini, mereka ini bisa ini ini nanti lho, mari lho tak pisah-pisah ini sih panas, ini gak panas gak ada tuh, ini sih jumbo Loro ping marek. Yo nguk to iki bek cek panas, semare nek ra panas mah paling yo gak ngono. Sik panas, guys. Sik panas. Yo. Tapi nilik mana yo, jos. Mangan serabi. Kendarene po. Lek mam iki cek parah jane mas kan ora. Padahal kayak sekarang tok ing. Lek mangan serabi ndang. Ngono, karek iki, guys. Halo. Serabine acur koyo bubur. Mbak Mendres ini. Serabi-serabi. Serabine mentur-mentur kaya raine Mbak Mendres. Mambleng kaya pepine Mbak Mendres. Wah, ala cedek. Tapi kene kok ana bubur. Lah bubur goreng ini namanya, guys. Zaman iki kurang-kurang sempurna. Ya, Bu, ha, Bu. Anu yo. Anu kudune iki ora glepung tukon, kudune iki glepung. Kudune glepung. Di slepno ngono. Kudune di slepno. Gimana ceritane? Tapi nek omahe iki jalane apa anu basira? Ae jenggo di anu rasakno. Ngono. Gurih ta. Anu gurih. Nyos. Mam. Kayak klopo enak kuwi. Nek minum apa? Iki dress. Aku pe mangan kok. Serabi. Panas ayam di. Nuknya. Mbak bae kelompok kene mandi. Eh mau ya tak gawe dhewe. Apa mangan mare ya? Mangane kok. Heeh, Bu. Ono apa es teh loro koyo nganu koyo mentah. Wis teng kok. Ora mentah aku. Mesen. Ora mesen. Mantap, guys. Alah gak ketok sirahe. Empuk ya. Walah, empuke mbah kok kasur. Hai. Serabi ini sopo rampu. Nggak kok wis menor ngono. Wis mandi yo. Aku wis jan apa mlaloni dandan ngono. Lho sing ngerti sapa? Njaluk oma. Iya. Enggak. Aku delok dimakan mam. Mama kok njaluk ndulang barang wis gedhe barang. Lah ini ra ketok, Lek. Susu nak tengok lampune ra tingkat. Waduh ngene porno ngene barang. Ketok esai. Biasanya nganggu sih kau yang ini. Lewong, aku kayak so, aku kayak so nganu lah ketok lah. Aku nyotenya lah. Dengan ini kan ketok. Godolan aku serapi nih ras tuh macam. Ayo Rene. Ayo Rene. Di Rene, di Rene. Aku di Rene. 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 Ndi, ndi ora aku. Oh, kok makan bersama kok kayak delik. Iya nih, ndi kan jempe dadi. Duduk sampai kecer. Duduk. Sini biasa. Ini nek kumarani yo gak klemesen. Kempukan anu glebenge tukon itu. Itu ku apa? Nggih, dhewe glebon tukon marai. Iku nek nek tuku apa nggih dhewe? Aku to. Heeh. Jadi nek mas lagi ngono nggih. Iki didulang mo. Mbak aku ini Mariana. Metan tak loro. Wis kok gak apa-apa. Di sini kan loro-loro. Wis kene Mbak Mi. Udah, kok sing ngatur mangan ngenteni ese kan aja nangis. Iya, jangan entot. Ngenteni ese jamo. Jangan entot, guys. Jaluane kare. Wah, ngelipu emak kowe, Ma. Aku ra kon njebuk sendok tak puluk-puluk ae. Wih, nganggo iwak pe, iwak pari. Pari. Mantap. Iwak pari iki. Iwak pe, iwak pari ya, Bu. Iwak pe iki iwak pari. Heeh. Iwak panggang. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Iki kecil iki. Wis menake koyo ngene kok wis mulih penan wis. Enake koyo ngene kok. Iya. Iki mulih kok. Mulih pek. Nek nganggo ora kumangi. Nek panggange sitok. Oke hadiah sayur kowe. Menengae, menengae. Apa Mbak Nani ya? Menengae.
menang ae. Terima kasih ya ngono. Menang ae piye? Terima kasih ya Le, ya jangane sik. Iya. Wes goreng nang serabi dhewe. Ndak tepangan ki sik wae. Iya ndak pangan. Oh, iku ki ponakane Lek Nani ora sapa-sapa. Iki ning kene Lek Nani dulure, ora sapa-sapa. Dulure kabeh iki. Dulure kabeh. Dulu dari mana? Dari Pak Enek mana? Iku penek wong iki mbok omongi. Enak enak Pak E. Ora mendemi kok. Enak e, Bu. Ora ora Pak E nang ora. Tak duwelok wis. Ya. Ora apa-apa iki, gak apa-apa. Enak to. Mangan nang arep omahe Mbak Mitredi iki dulu relek nami, ora sapa-sapa ora nonggo aku. Dulure nani kabeh iki. Blok galeh dulure kabeh. Kok apa iki? Gak gelem deh. Mati. Ora sambok geblek gang galeh. Gang galeh. Endah ati. Tim galeh. Iki bae gak masak iki. Kudune mbek santen kok. Gak kono senengane mbek klopot. Mbek klopot iki. Gak gelem. Wis entek yo. Yo. Untung yo. Agak nyetak ya. Saya itu manis. Tak anu sing saya. Ya, tak mau ya. Jadi tak mono sik. Bisa gawe dhewe no. Ada ngaden warek. Wujane semake ya. Bisa gawe dhewe ya. Nek gelem kan sok gawe. Ya, gawe. Nek gelem ya yo gawe. Bersama-sama nek nari. Nek gawe ngene gina. Ya gelem. Siapa? Kowe iki ya gawe. Tak gelem kenapa karep mangan ya lagi gelem. Dijak gawek kok karek mangan. Kok tiwas tak sut. Tiwas tak sut. Lah yo tiwas tak sut engko. Aja lah, aja lah, aja lah. Enak. Mantap. Enak yo janganku dedek man. Pik, jangane gak pedes lho, Pik. Engko yo mbek lombok nek gelem. Heh, kene kono. Kono senengane sik iki. Dia aja pancen. Enek lho ning lho. Kurangan jane ora tanduk. Oh enak kok sano enak. Jos to. Apa ora tau masak, nek masak aku enak sik. Enak, Bu. Gak tau masak ya, Bu. Dodol terus sik. Nggih. Dodol nek sok ngetukno teko kan karep masak e. Nggih, kok pun ngetukno tapi aku pengen serabi. Pengen serabi akhirnya gawe serabi. Enak. Guys. Enak guys. Habis. Oh, ya yang cepat sampai. Ya wis entek, entek. Kok anakmu mau? Besok ya, besok ya. Enggak, gak eneng. Aku nang omah ki tapi nganu ki, ora nek papane. Ora, wis, nih, wis. Oke. Kiki, mungkin Kiki tak sasak mangkok rendang mangan. Wah, lagi itu kacang apa ini? Eh, ini motor. Sambel, sambel kecap, lanjut tuh. Belalah. Belalah nggak jangan mah. Dipangan sambil sambel kecap, yuk enak sambil lontong kalau. Wah, malah ngoy ini ya. Iya, kayak lontong ini keranian. Jaman pian nganu Bu, aku lorong ngono kae, marine mangan mbek serabi. Sing setengah ngono kae lho. Sambel. Ya anggitku ya petukun ngene tur mau tur tutupi. Aja aku tutup iki. Menenuken delah awakku. Masyaallah. Ayo guys. Nah, ngene lho. Ngene-ngene lho ya, ngene lho. Guys, sudah selesai, tinggal Mbak Mi ngedoli. Heeh. Iki wonge ngedoli lho. Sesak mangkok. Ya mendung koyo ngono nek sore ya gak udan. Mik sayur, serabi sayur. Lah piye? Pengen gorengne ora sesuk. Iya lah. Iya, gorengnya gen larap. Sing akeh. Ning kene lho, bature kan akeh. Sing ngene lho sing setengah coklate ngono kaya wong kaya panu ae nek mangan. Lho, iman Bu enak, Bu. Enak tenan. Kak telok bu iki Bu RT lho, Bu RT lho, Bu. Sopo tok betul lho apa ngai rupane koyo ngono, Bu? Lah iya Bu RT iki. RT dulu, RT pertama. Iya. Tak ijuk dulu. 30 tahun lho. 30 tahun RT Lempar. Ya dulurku, guys. Sami. Wis bare. Wis eh kurangen no. Dadi pangan iki wong akeh iki ra dadi pangan. Kowe piye jajan makan bersama. Dadi cari dhewe mangane. Iki wis tadi syuting. Kok ngandah mame.
nek kurang teh golek nang ndi? Oh, wes. Gaene sak pesno kae lho. Kuwi nang kene terus masake ya nang kene, dadi dimasak bareng dimasak bareng. Wis diklakno panggang kuwi neh, pape rombo ijune. Gelem. Enak to? Heeh. Enak. Kasih tuh tuh jangan. Insyaallah, insyaallah besok ya nek nek lek nami wis mulih dodol. Lek dhewe judule mulih sore ya kaya sido. Ya sampean nggih, sekian dulu. Makane lek nani bersama tetangga-tetangga dulur-dulur juga. Makasih nggih. Matur suwun sangat sampun ningali channel Guang Rujak. Ampun supaya di-like, di-komen, di-share. Matur suwun sangat pembagi pemirsa Nesdaya sami sehat saya nggih. Monggo dicobi damel piyambak gempang serabine serabi sayur. Monggo. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.